Makarya Maling bareng Mas Yosi mungkin ya, tebang duanya. Monggo, biar anget Mas, ora adem-adem. Yo. Sehidup semati amono ing lati, rasa sayangku sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dodeno kadulane ngati tekane nulayani.
Malik-malik. Iso walian bareng. Koe bakwan. Kan enak. Ben ragoso. Heeh, ben ragoso. Yo nek nek kesel yo. Kentenan bareng. Ono pamundutan lagu suka kadang-kadang kan Oman opo. Iya, ada Bidadari Cinta. Hurung ready. Arep nyanyi dhewe kok Mas. Heeh. Oh iya, ini mau nyanyi sendiri ya? Oh iya, monggo. Rasa dikancani Wulan. Oh, Radewi Wan, yuk. Kita jaluk ada kayak Mas Gustin ke? Jaluk lagu apa, Mas? Apa? Kerinduan, mana ya iso? Lempar ke ya? Ya, lejarannya apa, Mas? Rampung. Sip. Ini tasih sareng kalian keluarga ageng soreng warga setuju Bandung Rejo. Tasih wonten setunggal pasugatan arupi beksan gedruk. Nanging satrengipun beksan gedruk katerakin badhe wonten lagu-lagu ingkang kasta dening poro kadang New SWS.